wa ala alihi wa sahbihi mafatihil hikam wa masabihid dhulam amma ba'd. Sagunging para sesepuh dalah kasepuhan ingkang saestu tansah kawula takdimi, tansah kita sedaya mulyakaken, khususipun beliau Bapak Kepala Dusun Sawangan nggih menika Sawahan. Nggih kula le matur napa Mbah? Nggih berarti derek ngantuk nggih Mbah nggih. Alhamdulillah niki kula ngetes nggih Mbah. Tidak mau disalahkan mboten nggih Mbah nggih. Ya Allah saestu nyuwun agunging pangapunten menika Bapak Kepala Dusun Sawahan nggih menika Al Mukarrom Bapak Arif Binuko dalah Ibu Kadus ingkang saestu tansah kita sedaya dereki gantos niki Bu Kadus. Oh nggih. Tes 1 2 3. Oh nggih. Terus pundi niki Mbah? Niki nopo niki kalih ngeten Mbah. Masya Allah. Nah setunggal mawon mboten telas Mbah, nek kalih tambah mboten telas-telas. Masya Allah. Ingkang pundi Pak sound system? Pundi? Sak kersane mbok menawi nggih Mbah nggih. Nuwun sewu. Sampun Bu Kadus matur sembah nuwun Ibu, Masya Allah. Kalau terasaken nuwun sewu sepindah beliau Bapak Kadus dalah Ibu Kadus ingkang tansah kita sedaya dereki, ugi ingkang tansah kita sedaya mulyakaken sesepuh dalah kasepuhan wonten Dusun Sawahan ingkang tansah kamulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Nggih matur sembah nuwun Ibu. Ingkang tansah kita sedaya dereki beliau Al Mukarrom Romo Kiai Sumeri, Al Mukarrom Romo Kiai Daryanto, Al Mukarrom Romo Kiai Daryono, Al Mukarrom Romo Kiai Munawir, Al Mukarrom Romo Kiai Husnuddin ingkang saestu sedaya tansah kita antu-antu barokah doa soho ilmu-ilmunipun, ugi ingkang tansah kita sedaya dereki, kita sedaya mulyakaken Ibu Ketua Muslimat Ranting Banjarjo nggih menika Al Mukarromah Ibu Nasikah dalah Al Mukarromah Simbah Nyai ingkang tansah kita mulyakaken, ugi boten kasupen dumateng beliau Al Mukarromah Ibu Ani Fatmawati selaku Ketua Fatayat Ranting Banjarjo dalah sedaya para rawuh bapak-bapak soho ibu-ibu Fatayat Muslimat Ranting Banjarjo ingkang tansah kamulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Ugi boten kasupen dumateng grup Hadroh Al Baridah ingkang saestu saking Jogja niki nggih Mbah nggih. Jujug saja. Alhamdulillah menika ngendikanipun Bu Kadus tampil perdana ingkang luar biasa saestu pokoke istimewa. Ngoten nggih Mbah nggih, tasih kemutan nggih Mbah. Saestu sedaya ingkang tansah kamulyakaken Allah ingkang sanget semangat, mugi-mugi saestu menika grup Hadroh Al Baridah waget mensyiarkan agami Islam lewat syair-syair yang dibawakan. Amin Allahumma amin. Ugi kagem sedaya para pemberiah adicara, Bapak sound system, Bapak YouTuber, ugi bapak-bapak ingkang sate cilok, sate telur gulung dan lain sebagainya. Mugi-mugi sedaya ingkang nembe pados ma'isyah
pinaringan rizki ingkang halal barokah Allahumma amin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken ugi kagem sedaya sederek-sederek wonten sawahan ingkang sampun mencurahkan tenagine, hartanipun, ugi penggalihipun, sedantenipun kagem adicara selapanan menika saestu mugi ndadosaken dusun sawahan dipun paringi keistiqomahan, kaberkahan kalian Allah Subhanahu wa taala. Saderengipun monggo sareng-sareng kita ngunjukaken raos syukur wonten ngayunan dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang pundi Allah sampun maringi kathah sanget kanikmatan dumateng kita sedaya. Salah setunggaling nikmat kiambek waget makempal wonten mriki kanthi boten manggihi alangan setunggal punapa. Alhamdulillah. Pramila monggo sareng-sareng kita ngucapaken raos syukur biqaulina alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sholawat ma'asalam mugi katur dumateng panutan kita sedaya Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu syafaatipun wiwit saking donya dumugi sak mangke wonten ing alam kelanggengan. Allahumma amin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, niki bosen napa mboten kepanggih kula? Mboten. Alhamdulillah kadose saking wingi teng Ketawang kepanggihe kula, teng sawahan kepanggihe nggih kula malih. Masya Allah, mugi-mugi dados pasederekan donya akhirat nggih nggih. Amin Allahumma amin. Bingah sanget, remen sanget kawula waget lumarap sowan wonten mriki. Kalau kepengker katimbalan kalian Ibu Taslimah Dalah Garwo mewakili sederek-sederek sawahan utawi sabinan ngoten nggih mangke. Teng mriki saestu dipun dawuhi matur dumateng sederek sedaya, mbok pilih mangkin anggen kawula matur kathah kekiranganipun saha kalepatanipun saestu nyuwun agunging pangapunten. Remen sanget, bingah sanget, senaoso niki benter nopo asrep nopo sepoi-sepoi mbah. Masya Allah, panci ahli syukur sedaya nggih mangke. Teng mriki mboten nenten ingkang ngraosaken benter mbah. Mboten, ya Allah. Oh, Masya Allah, panci top-topan. Teng mriki alhamdulillah pinaringan tingkas ingkang rawuh nggih kuwathah niki kadosipun 10.000. Nah, teng mriki saestu remen sanget, bingah sanget kita sedaya nganakaken selapanan teng pundi malaikat setiap dinten niki mesti madosi kawulane Gusti Allah ingkang kersa kempal-kempal tenggene majelis ngelmu, kempal-kempal tenggene majelis zikir. Asmane malaikat napa Mbah? Pun kesupen? Nggih, mboten napa-napa Mbah. Panjenengan menawi midili kacang, teras ngiris tempe, diongseng ngagem brambang bawang lombok dadose napa Mbah? Ongseng kacang. Alhamdulillah. Nggih mboten napa-napa nggih mangke. Teng mriki kula ngemutaken setiap dinten dipun riwayataken Gusti Allah niki ngutus setunggaling malaikat dipun wastani malaikat sayyaroh, malaikat sing tugase keliling dunia Mbah, keliling tenggene kali Anggrek,
niki sinten sing nembe nganakaken majelis ngelmu, sing nembe kempal-kempal ngemut-ngemut Gusti Allah, sing kersa maos kalimah-kalimah thayyibah. Sedaya kalian malaikat dipun padosi mangke menawi sampun kepanggih tenggen sawahan enten niki sederek-sederek sahabat fatayat dan muslimat ranting Banjarjo nembe kempal wonten sawahan mangke malaikat matur dumateng Gusti Allah. Malaikat balik sak mangke mbah, tapi kapan balike ngentosi cekape adicara. Berarti sak menika insyaallah malaikat turun wonten mriki membersamai kita sedaya. Wonten ingkang prisa napa mboten, Mbah? Ya, mboten nggih, Mbah nggih. Namung niki dipun riwayataken kados mekaten. Lajeng tujuanipun malaikat niki napa mangke kondur matur dumateng Gusti Allah didangu. Malaikat panjenengan teng alam donya kepanggih kalih sinten? Panjenengan teng alam donya kepanggih napa? Malaikat matur Gusti, nek cara sawahane nggih Mbah, kula kepanggih sederek-sederek wonten Banjarjo niki nembe sami kempal-kempal kagem tindak pengaosan, kagem zikir dumateng panjenengan. Kalih Gusti Allah didangu, Mbah. Lajeng malaikat nopo sing dipun kersakaken kalian sederek-sederek Banjarjo? Apa yang diminta oleh sederek-sederek Banjarjo? Malaikat matur hum yas'alunal jannah warido kaya rob. Gusti sedaya sederek wonten Banjarjo niki ngarep-ngarep suwarga. Leres kepengin swarga napa neraka, Mbah? Swarga. Kompak nggih, Mbah nggih. Nah niki kalian malaikat dipun aturaken hum yas'alunal jannah waridho kaya rob. Gusti sedaya kepengin swarginipun panjenengan. Selain suwargine panjenengan niki ugi sederek Banjarjo ngarep-ngarep ridhonipun panjenengan. Lajeng kalih Gusti Allah singkat cerita dipun riwayataken sedaya ingkang teng mriki dipun aturaken malaikat dipun ijabah kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin, Allahumma amin. Berarti insya Allah Mbah kita sedaya adanya kempal-kempal teng alam donya dados setunggal teng alam donya niki mugi-mugi ndadosaken kita sedaya waget kempal teng suwarginipun Allah Subhanahu wa taala. Ngoten nggih Mbah nggih. Dados teng mriki melebet suwargi niku gampil napa ewet, Mbah? Halo, nggih penuh perjuangan nggih Mbah nggih, penuh perjuangan. Kinten-kinten nek asring ndokani garwa niki melebet pundi, Mbah? Halo, enten mboten, Mbah? Sing sok galak kalih garwane rawuh? Rawuh jilbabe ireng, masya Allah. Nah kula kok pas cemeng, Mbah kula tasih jomblo nginjing nek empun napa pun enten garwane kula kabari nggih Mbah nggih. Nah niki nek jilbab cemeng dereng berartos jilbab panjenengan ingkang ngendika nggih Mbah nggih. Nah niki kadang galak kalian garwa, kadang kalih garwane mboten gematos. Nek kalih garwane kiyambak cuek, kalih garwane tiang lintu nyanak-nyanak enten piyantune nggih rawuh. Masya Allah. Kadang nek disambati garwane kiyambak, ayang mami, ayang papi pegal habis macul misale. Nah mbok tulung dipejeti anggih kono ngundang tukang petek, ngundang tukang pijet. Basan tanggine sambat yu gegere kula ke kok pegel ya kene tak pejeti enten mboten Mbah?
enten. Masya Allah, mboten enten nggih Mbah nggih. Insyaallah wonten Banjarjo sedaya dipun reksa. Amin Allahumma amin. Nah niki para rawuh ingkang kawula mulyakaken, kita sedaya teng mriki kadang penuh sanget perjuangan ingkang saestu kedah kita sedaya tempuh kagem gayuh suwarginipun Gusti Allah. Kita sedaya sampun gadah tuntunan, sampun gadah panutan. Asring kula maturaken tuntunan niki ambak niki Al-Qur'an, panutane kita sedaya adalah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngaten nggih Mbah nggih, niki tuntunane Al-Qur'an, panutane Kanjeng Nabi. Dados sedaya gesangi kula lan panjenengan sedaya menawi kepingin selamat, kepingin sekeco nggih nderek tuntunane, nderek panutane. Ibarate ngenten para rawuh, kita sedaya panjenengan nate tindak wonten stasiun kereta Mbah? Nggih dereng, nggih benjang kapan-kapan mugi-mugi waget rekreasi nggih Mbak nggih. Amin Allahumma amin. Boten namung kereta, mugi-mugi waget nitih pesawat kagem sowan Mekah Madinah. Allahumma amin. Nah teng mriki para rawuh ingkang kawula mulyakaken, dados menawi kereta niki kula ibarataken nggih Mbah. Kereta niku sambung sinambungan. Dados wonten gerbong setunggal dumugi gerbong-gerbong lainnya niki nyambung. Menawi supirane wonten tenggene pojok ngajeng. Nah, kinten-kinten Mbah niki menawi wonten kereta ibarate sinaosa Magelang dereng aktif keretane nggih mangke. Ibarate panjenengan badhe tindak Solo. Saking Jogja ajeng teng Solo, kinten-kinten nek kok keretane niki sing gerbong pojok wingking niki dipedhot, kinten-kinten gerbong pojok wingking niki dumugi Solo napa tetep teng Jogja? Tetep teng Jogja nggih mangke. Semanten ugi gesange kula lan panjenengan sedaya nek mboten nderek supir, mboten nderek, mboten kersa nyambung dumateng ingkang pojok ngajeng, kita sedaya gesange nggih ketilar, ketinggal kantun. Ngoten nggih Mbah nggih. Ki ambek kantun. Lajeng sinten sing kedah kita sedaya sambung, sing kedah kita sedaya dereki, nggih menika Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asring kula maturaken syahadat niku kalih, boten namung setunggal. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kita sedaya sepindah kedah nyekseni nek Gusti Allah niki adalah pangeran kula lan panjenengan sedaya. Wa asyhadu lan kiyambek nggih kedah nekseni nek Kanjeng Nabi niki utusanipun Gusti Allah. Ajenge kita sedaya sampai di surganya Allah. Ajenge kita sedaya sampai tenggene ridhone Gusti Allah niki harus melalui proses. Sinten prosese? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shallu ala Nabi Muhammad. Disolawati riyen nggih Mbah nggih. Nah niki mboten sah ndredeg, mboten sah gemeter nggih Bu nggih. Pun pokoke teko dituthuk insyaallah ingkang tinarak wonten ngandhap mboten mangertos nggih Bu nggih. Nggih pun pokoke sae ngoten nggih. Masyaallah. Shallu ala Nabi Muhammad. Nggih. Sholli wasallim ready nggih. Ready. Oke nggih Bu kados. Sholli wasallim daiman ala hamada. Sholli wasallim daiman ala hamada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi
man qad wahada salli wa sallim jejer mare sandangane resik tuminda bece bocah cilik-cilik jejer mare sandangane resik tuminda ngane resik tuminda bece salli wa sallim daiman ala hamada salli wa sallim daiman ala hamada. Malih mboten napa-napa, malih napa sampun. Nggih, mangkin malih nggih Bu nggih. Masya Allah niki saking semangate luar biasa. Ibu-ibu tenagine panci top markotop. Ngoten nggih Mbak nggih. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, nerasaken matur tenggen mriki sampun kawula aturaken bahwasanya kita sedaya sareng-sareng berusaha derek menyatu utawi ndedhepe utawi mempersatukan diri kalih pengajeng kita sedaya nggih menika Kanjeng Nabi. Ngoten nggih Mbak nggih. Keranten napa kita sedaya nek kok gesang teko sak kersane piyambak-piyambak kepengin nopo dipun turuti tanpa menggalih syariat agami Islam niki ndadosaken kesasare gesang naudzubillahi min dzalik. Kula badhe matur teng mriki mbah setunggaling dawuhe Kanjeng Nabi, dawuh ingkang sanget penting kagem kula lan panjenengan. Idza tobakhta marokotan, dawuhipun Kanjeng Nabi ketika teng mriki kita sedaya nembe nek cara sawahane cara Banjarjone nembe masak ngoten nggih Mbak nggih. Idza tobakhta marokotan fa aktsir ma'ah, dawuhipun Kanjeng Nabi nek kok kita sedaya niki nembe masak marokotan fa aktsir ma'ah. Misale nek cara sakniki nggih masak ulam lembu misal, utawi masak daging ayam, utawi masak daging ingkang eco-eco, fa aktsir ma'ah. Kiyambak dipun dawuhi ngathah-ngathahaken kuwahe. Ngoten nggih Mbak nggih. Supados napa tanggi tepalih niki nderek ngicipi. Biasane nek teng sawahan icip-icipan mboten Mbah? Mboten. Masya Allah wong kadang malah enten sing teng mriki ngirise tempe diserok-serokake dong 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 mendarani ngiris ulam nggih enten Mbah? Enten. Masya
Masya Allah, mboten enten nggih mangke. Nah niki dawuhipun Kanjeng Nabi, para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Kita sedaya niki sanget maksud saking hadis niki napa? Mboten kok kagem kiambek nek masak kedah kathah kuwahe, ngoten mboten nggih Mbah. Namung Kanjeng Nabi niki ngajaraken dumateng kita sedaya supados mulyakaken tanggi tepalih. Keranten kadang wonten nuwun sewu piyantun niki ko imun bihukukillah tapi mboten kersa ko imun bihukuki ibadi. Enten piyantun-piyantun niki sing salat jamaah teng masjid mesti sof pojok ngajeng, mesti gasik kiambak, tapi kalih tanggane melengos. Enten mboten? Enten nggih mangke, tapi insyaallah mboten teng Banjarjo. Allahumma amin. Kadang wonten nuwun sewu para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Qaimun bihukukillah, piyantun niki kersa mencukupi utawi kersa nyaket-nyaket kalih Gusti Allah, tapi mboten kersa rukun kalih sederek, mboten kersa rukun kalih tanggi tepalih. Naudzubillahi min dzalik. Masyaallah, dzalik njuk dzalik ngoten masyaallah. Teng mriki monggo sareng-sareng Kanjeng Nabi niki mengajarkan dumateng kula lan panjenengan sedaya, dawuhaken dumateng kula lan panjenengan sedaya setunggal tentunipun kedah nderek dawuh-dawuhipun Gusti Allah. Ugi teng mriki Kanjeng Nabi ngajaraken boten namung teng mriki masalah salate tok ingkang sae, boten namung babagan kalian Gusti Allah tok ingkang sae, tapi ugi kalih tanggi tepalih. Buktine idza tobakhta marokotan fa'akthir ma'aha. Contone kiambak nek ibarate kados sawahan wau, kiambak nek masak ulam toyane ingkang kathah, ulame sekilo toyane gangsal liter. Misale nggih mangke. Nah niki misale maksude napa? Kersane tanggi tepalih niki ngicipi waget tes. Masya Allah. Niki Pak sound system kenang nopo? Apakah ada dendam pribadi dengan saya? Mboten nggih Pak nggih. Mboten. Nggih, alhamdulillah. Niki keranten nopo sone nembe tepangan kali kula nggih Pak nggih. Dados radi nganu cari-cari perhatian ngoten. Sound sisteme mboten tukang sone nggih Mbah. Ampun salah paham. Nah, teng mriki para rawuh ingkang kawula mulyakaken, nerasaken matur saking menika Gusti Kanjeng Nabi nyontohaken dumateng kula lan panjenengan supados mulyakaken tanggine. Ampun ngantos kita sedaya kok kagungan penggalih ngenten, kakean dulur, kakean permasalahan, kakean tangga, kakean utangan. Naudzubillah. Mboten enten nggih mangke. Insyaallah sedaya teng mriki kula yakin sederek-sederek wonten Banjarjo setiap selapan kersa semangat nderekaken NU silaturahim, insyaallah ndadosaken kita sedaya panjang yuswa. Allahumma amin. Niki Kanjeng Nabi Mbah nyontokaken dumateng kita sedaya supados mulyakaken tanggi tepalih. Bahkan setunggaling dawuh teng mriki ngendikaaken, kala wau kan kula tanting kepengin suwarga napa neraka, sedaya jawab suwarga. Disolawatirin suwarga tansah deng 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 deng. Mangertos nggih Bu nggih? Nggih, waget nggih? Oke, gas. Shallu ala Nabi Muhammad. Ya Imam Rus liya sanadi anta babullahi mutamadi fa bidunyaya wa akhirati ya Rasulullah ikhud biyadi ya Imam Ar-Rus li
Tiket swarga regane murah nanging aneh. Nggih, kiriyen Mbah, nggih. Anu swarga tansah balik malih riyen nggih Mbah nggih. Oke, swarga tansah mengolah wangi dicawe kanggo sapa wae sing kuat imane lan becik amale rikala urip ana donyane ya Imam Arus liyasanati Alhamdulillah, sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Niki ingkang kelentu kula nggih Mbah, wong wau janjine swarga tansah malah tiket swarga ngoten nggih. Niki wonten napa Mbah? Oh grimis, walah nggih. Mboten dados napa mugi-mugi dados jawah rahmat nggih Mbah. Allahumma amin. Teng mriki saestu rencang-rencang grup hadroh sawahan luar biasa. Mugi-mugi mboten kapok nggih ibu-ibu nggih. Nah, ampun kapok. Keranten kula niku sampun nate kula criosaken nggih Mbah nggih. Wonten Bandungan niku wonten hadroh ingkang mboten kersa ngiringi kula. Keranten ngendikane lagune kula angel-angel ngonten Mbah. Masya Allah. Ngantos teng mriki saestu niku wonten daerah Bandungan ngendikane menika sesepuhe ngenten. Lajeng sakniki kula undangaken saking Terasan kuatos ndak boten waget ngiringi ngonten. Masya Allah. Padahal saestu jatosipun sama mawon ngonten nggih Pak nggih. Namung niku nggih sedaya sae ngonten. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, nerasaken matur niki insyaallah nek sederek sawahan boten kapok nggih Bu nggih. Boten. Oke, besok kita lanjut lagi. Teng mriki nerasaken matur kala wau kula aturaken bahwasanya gesange kita sedaya niki nek